Mas Mondol ben ora ketok sepi tak goleke jodoh. Mbok menawa iki dadi calon jodoh panjenengan ya, Mas. Tenane. Tenan. Oh, kek ning Anwar ngibur aku tok. Ora. Nduk niken rene ya, nduk niken. Mbok menawa iki dadi jodohmu lho. Wah. Iki. Sapa ngerti nggih. Alah, ki paling niken anake sungkono paling. Ojo ngawur niken iki. Ayo kene. Mentaram terus. Yo. Ngetan bali ulang Selamat malam Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Nggih, sehat ta, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat selamat wilujeng Kang Mas. Sehat berkah rezekine banyu mili. Amin. Kita suarane tetep utuh. Nggih. Asmane tetep ngambar arum. Amin. Ya, tetep dadi apa kuwi contoh penyanyi-penyanyi adik-adik panjenengan. Nggih. Panjenengan ora mung nyanyi wae, ning ya iso sesindenan. Alhamdulillah. Nggih. Syukur iso ketemu nang kene Cahayu. Nggih, kita tuh udah beberapa kali ketemu ya Mas ya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah kita selalu bertemu ya Mas ya. Amin. Iya. Mula sing jenenge jodoh kuwi ora kena kinaya ngapa. Jodoh ora bab perkara bebojoan wae, gitu. Ketemu karo ibu-ibu abdi panjenengan berarti jodoh karo kanca-kanca waranggana. Nggih, Gitu. lah, Ketemu Mas. karo Mas Yuda sing bagus, tegese dadi jojone. Dalu lho Mbak Niken panjenengan. Ah, Minggira to ndasmu ndeleh ndas kok iso Mata. wilujeng dalu. Pripun kabaripun sehat Alhamdulillah aku nggih? sehat. Kula niku nuwun sewu dangu, mboten kepanggih panjenengan tapi sakniki panjenengan pun benten kalian biasa. Iya, aku tuh sekarang udah perawatan Om Yudo. Oh, ngaten Iya, nggih. jadi agak cantik gitu, agak putih gitu Om Yudo. Glowing. Oh. Wajahnya bersinar. Iya Om Yudo gimana kabarnya? Kabar saya Iya. baik. Alhamdulillah. Sampean kesini tadi jam berapa? Aku tadi pokoknya sampai sini sekitar jam 8. Jam Iya. Aku jam setengah 7. Jam 7. Iya. Aku tadi perjalanan dari Kediri jam 5. Aduh, kok apa? Alamak. Tak kapake kuwi. Kok iso nesu ki lho wong sing kliru ki kowe lho kok iso. Itu namanya pelecehan. Pelecehan kowe. Wong enek wong lagi wawan pangandikan mergo suwe ra ketemu kok ndeleh ndas kok malah ning gone. Gon ngono kuwi. Lah wong kowe iki lho ya sing ora umum ya kowe iki wong loro. Ya Kok sampean iso? kudune lek iso minggir ning kene apa minggir ning kono. Wong ngerti ket mau aku ya nang kene. Kenalan Ya iki kok. sabar, jenenge wong ki arep tetep mangan ngene iki temu kangen ki sabar. Enek wae dhewe-dhewe mau pertama karo Mas Bayu saiki karo Om Karo Yudo. aku. Ngono kuwi kudune sabar. Waplok ngono lho bocah. Lah tapi Ora terus malah ning gone mburiku, masa ya aku nyapa karo Om Yudo masa arep ngene-ngene ya ora Lah, pantes. paling ora ki Sing kan- pantes ki malah ngene. Lah, Iki ngono. jenenge sopan Sopan santun. santun. Adab itu harus dipakai gini. ngono ki nek nggurine iki ora enek uang kok. Lah sampean ya salah sampean nyapa ning mburiku kudune sampean iso rono. Mburi. Iso ning tengah-tengah penonton. Ana dagelan ora dijak omong kok ning panggung, tegese dagelan ora duwe isin. Dagelan rai gedhek. Sapa? Kowe. Aku. Ah. Pancen iya. Pancen iya. Ora duwe isin kok sombong ki lho. Lah nek aku lama sudah kenal dengan Mbak Niken, Mas Bayu pun dangu kenal karo Niken. Lah kowe ki lho sapa? Mas Kowe ki lho Bayu sapa? ki masku dhewe, Nah. Om Yuda ki omku Om dhewe. aku ki. Kabeh ki sedulur. Lah sampean ki lho sapa kok wani-wanine kaya ngono ning aku? Loh, aku ya Om. Om apa? Omplung. Ambune Dianggap Om kabeh dianggap Om mbok ya aku anggepen to. sampean iki aku tuh bisa nganggep Om itu kalau dia itu mempunyai uang yang banyak. Lah. Terus ambune sing wangi kaya Om Yuda resik ngene iki. Ambumu ambu gak enak lho.
Lah kowe iki jejer karo Niken, jejer karo Niken. Lho, delok Niken kaya dirembet uler lho, delok. Ambune bathek gak Lah iya, kowe iki piye to? Kowe iki pengen gawe rai iki lho ya ngengkel lho iki. Rai sing sijine rong garing kodanan iki. Dek jare Om Yuda ki gandengane ganteng. Ganteng. Lah kok ngisin-ngisini ngene? Iki jane ke omah yo ganteng Mbak Niken. Ganteng aku. Sarene iki mang budal rene gak numpak mobil numpak pickup. Terus manggoke ning guri kanginan Mas. Oh raine kanginan dadi mawut. Mawut, raine terus mingkup ngoten niku. Dadi rai kuwi kaya payung iso mingkup barang. Adoh men ibaratnya kok adoh men ayo. Mbak Niken menghaturkan apa kepada mempelai berdua? Oh, buat mempelai berdua namanya apa? Mbak Parfum mau ya? Mbak Parfum karo Mas Sopo. Mas Doni, Mbak Angesti Bening Wangi. Bening Wangi ya Mbak Parfum. Mbak Bening. Mbak Bening karo Mas Doni. Karo Mas Doni semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Semoga berbahagia selalu sampai akhir hatinya mautnya memisahkan. Amin. Moga-moga dan cepet dikei momongan. Amin. Wis sing penting berbahagia selalu. Mesti mandi sing ndongake wong isih suci lahir batin. Lahir batin. Mas Yuda ndongake genah mesti mandi wong kulino ngaji lah. Betul. Iya. Alah, apa Aku percaya nek Niken iki jek suci. apa suci? Lho, sak panci. Tapoke. Samplok. Kilo. Ngene iki lho, beli. Labe. Labe ora cloh-cloh nek mandi. Samplok ngono ae. Aku, Syukur. Ket dek mau ning gone mburiku, terus mari ngono saiki ngelane tuku sak panci maksudnya piye? Apa to Ken ngene iki wanimu karo cah cilik ngono. Jan iso. Masamu Ojo apa macem-macem kowe ora? karo pendekar anyaran. Kok iso Pendekar cuma berdarah to. Ayo. Wong kok iso. Mbak Niken ben ora gelo atine to, Mas Mondol. Saiki sampean gandrung Niken ditembang. Dirungrung. Dirungrung. Niken ki seneng. Etok-etok sampean makili Mas Doni. Ya. Lah kok mau piye to? Aku wis yakin iki suarane welek. Lho. Wong aja sok nyepelekke. Wong aja didelok raine, ya ta? Arep raine kaya dicat ning kuwi suarane wow, iki dape-dape. Niki nyolong ketek Mbak niki. Saya nyolong marmut barang. Nyolong barang. Mula ayo saiki Mas Mondo makili Mas Doni Sidoasih. Rung-rungan ya, Cal. Mbak Niken makili Mbak Ngesti atau Mbak Bening. Ya. Oh, totomane kula dadi Mbak Bening. Iki dadi Mas Doni. Ya. Mas Doni sing lara tipes ngono lho. Ora, tapi yo aja Sidoasih lah. Lah apa? Lah apa? Gak Sana Sidoasih. apa? Ganti Slendro ya. Oh ya. Gandrung niku kan. Gandrung slendro. Karo Mbak Niken. Nek Sidoasih kan pelok. Iya. Wah iya. Wah hafal saiki iso wis hafal laras bareng saiki. Wong yo. Ayo slendro ki apa tembange? Lho. Ana ki podang kuning. Nah, Ana sriuning. Nah. Terus lho, ape ana apa jula-juli. Ya. Terus Rika arep nyanyi apa? Ora, lah terus nyanyi apa sing nggo gandrung ki lho apa? Iya, masa saya arep nyanyi podang kuning. Sainem apa bangkur? Sinom kok sainem. Apa jajal kali? Apa? Sriuning dibawani wae. Oh ya. Sriuning dibawani. Ya. Sing dadi Sriuning nduk Niken. Oke, kowe dadi Wiratmaya. Pembantu Oh, anu to Sriuning. Prahmen Wiratmaya Sriuning. Oh, arep nganggo pramen. Oh, kersane kula siarne riyen. Iya. Duduk. Rodok tok. Kebiar kebiur. Wong adus. Terus suami kebiar. Wong adus. Kalau kaya MC kalau. Gebyar. Kembang api wae gebyar. Kebiar. Nuwun sagung para tamu kakung Sumauna Putri Wilujeng dalu. Wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak abdi laras budaya Irama. Sangat dikelenggan dalu mangke kepareng hamba barlampan kanthi ira-iraan sriuning mustika tuban. Dene para paraga ingkang hangayai jejiban ing kelenggan dalu mangke Diah Ayu Rara sriuning dalu mangke kaasta dening Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmaya
dalu mangke Sriuning sinten? Mbak Niken Salindri. Baleni. Nggih. Dia ayu Sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmoyo. Sriuning sinten Pak Suradra? Mbak Niken Salindri. Oh, sing kuwi ki mboten pireng. Baleni di. Sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan. Penontonnya kabeh. Wong diomongin iki Salindri aja takon ae. Lah iki lho. Wiratmoyo. Nah, iki. Dalu mangke katindakaken dening kula piyambak Cak Yudo. Kowe lancang ngono iki lancang ya kaya kowe. Aku sok kapan? Yo sik to. Adipati Sira Lawe. Lah iki lho. Dalu mangke katindakaken dening Ki Prastyo Bayu Aji. Ayo Mas Bayu ngatek kayak ngene-ngene Mas. Kowe ya melak. Kowe ya melu. Melu aku iki lho. Anggota Karo produser kok iki. Dangane ngepres mosok melu. dene Mas Mondol dalu mangke kadapuk dados ula. Ula nyembur ndasmu. Mas Mondol dalu mangke kadapuk dados Raden Wiratmoyo Sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamir sani ngantos purna ing adicara nuwun nuwun tok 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 tok. Niki tatoke Sriuning sajroning taman. Nggih. Taman apa? Taman Makam Pahlawan. Arep mendem mbokmu kowe. Taman Keputren ki lho. Yo, Sriuning ki ngudarasa. Sampeyan mengke ngeten, Ki Mbak. arep udo yo. Ah, Ah. ngudarasa. Ngudarasa kuwi sambat karo awake dhewe kok udo piye to? Kowe ning kono sik lho, kowe ning kerombongan. Iki Sriuning ngene. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmoyo. Mlaku rene, Mbak. Oh, dadi ora blocking-e ora ning tempat lain. Menguasai panggung. Menguasai panggung. Nanging Heeh. apa bisa ya aku sesandingan karo Kakang Wiratmoyo? Terus kowe Wir, wis saka kono lho Wir. Wir sapa lho? Wiratmoyo lho, tak singkat Wir ngono. Wiratmoyo rol celuk wir. Ben maksudnya singkat lho. Terus wis saka kono krungune langsung ngene Wir. Aku piye? Bisa ya Yi, ngono terus tung dak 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 ngono. Oh, ya iki. Paham ta? Ya. Wis mau latihan ora gelem teko, wajine pentas malah latihan. Meng ngono itu ta? Ngono kuwi tok. Ya. Bisa ya Yi. Bisa ya. Ayo. Gampang. Ayo. Mangga tadi kan. Mangga. Saka rumang ngaten, Mbak. Saka rumangsaku. Bisa ya iki. Alah. Urang apa-apa sih saka kok. Urung wayahe metu barang kok. Iki Esuk kapan? Ngenteni iki lho. Lah ngapane ming kuwi tok aku selak lali kok. Kaya ngono kudu prae kon payu kaya. Ayo. Saka rumangsaku. Terus piye nek Om? Ing Kadipaten Tuban iki Rana priya sing paling tak tresnani kejaba Kakang Wiratmoyo. Nanging apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmoyo? Wir, payahmu lho. Wir. Wayahe metu. Nduk, kudu Kurang banter, Mbak. Kurang banter. sik ya sabar permaine lanang. Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmoyo? Wir. Woi, payahmu lho. Wir. Payahmu lho. Payahmu metu lho. Wis peng pindho lho. Bisu ya. Bisa kok bisu. Bisa. Wis telat kleru. Bisa ya iki. Tak tak. Oh ya. Bentar. Apa bisa sesandingan ya baleni? Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmoyo? Bisa ya iki. Tok. Alah. Mas, Dadi apa iki to? ngerti toprak ora? Wiratmoyo ki rol alus iso kaya sabrangan. Rol bagus. Lho. Seneng guyur arek. Rol guyune ditata paling ora. Well, ping 3 wae. Ketok wibawa.
ngono lho. Ha ha ha. Yayi Sri Uning. Guyu sik. Guyu sik. Metu iki guyu sik. Guyu. Ya ora sak ditungi to, Nyuk. Ora mau dienggo gampang sing anu to ya. Lah kok lali kebatut kon balik ngene. Wah, nek ya mboten sak diitung apa nek ketoprak guyu diitung. Ketok nek disetel biasa lho. Sing natural acting. Penonton kok cerewet. Kok kari nonton ya lho kok. Aku bayar lho, Nyuk. Penonton tuku karcis lho. Nek ra tak tukoni ketoprake mangan apa? Lah, ngono Pak. Anggaran mepet ya melu. Ayo, baleni metu guyu. Metu. Ya. Yayi Sri Uning. Guyu sik. Ngono kuwi lho barang lali lho bocah omongane. Ayo guyu. Iya ta. Guyune Guyu ral ngawur, guyu kaya ral gitu. Ngono. Jan. Ya wis. Yayi Sri Uning. Enak. Aku tresno marang sliramu Yayi. Iya. Mula kuwi ora sah kuwatir karo pun Kakang Yayi. Apa kowe gelem tak Dirungrom. Ora iki langsung Heeh. Aku dadi penonton tak balang sepatu. bayar 500 sih kok ya cerewet. Kancane 1000 bayar mangan brosot sisan. Ayo. Yayi. Inggih, Moro Kang gaget Mas. ketemu rampun Kakang Yayi. Samenika kita dereng sah Kang Mas. Ampun nyekel-nyekel tangan kula Kang Mas. Ingahingi. Ingahingi. Rol bagus kok ingahingi. Rol bagus kok ingahingi lho. Lho sire rung sah. Ya mesti demek iki aja cedak-cedak ngono ae. Wong lagi kasmaran ki ya ora apa-apa Yayi. Urung ngosah wong mung demek tangan tok ora ran. Wah. Dirungrong. Ya. Yayi. Sejatine kula niku tresna kalian panjenengan Kang Mas. Kaya mangkono. Ning napa saged kula niku sesandingan kalian panjenengan. Aja kutawir Yayi. Aja kuwatir. Aja Tawir. Tawir. ketoprak. Ngene Yayi. Siramu ora perliwedu. Ora perlu wedi. Perliwedu. Aku iki angger jejer kene mesti anu lho. Grogi. Kami sosolen. Aku lino jejer cempe kok ayo. Ayo. Yayi, moro gaget cak ketemu Kakang ya. Siramu bakal tak gandring ana ing papan. Gandrung. Gandring. Gandring ya madro di gandring. Di rung anu lho. Gandrung. Gintingane. Tak gandrung. Wes. Oh wis ta. Guyu. Ayo. Memanismu. Arep marai. Boten Pak. Boten Pak. Lancang. Boten Penonton Pak. kok marai. Ayo. Memanismu kang jiwat. Alah. Tadi Juli lho. Juli lho kok iso. Lah piye? Memanismu hangu. Arep marai kaya kae. Ora iso. Ora. Ya wes rasa Om Yuda menang. Mas Mas Bayu menang. Wis. Memanismu kang jiwat. Kaya ngopo suaraku Yayi? Wirat Moyo kok gundul nganggo iki kok gen bagus. Oh nggih. Ndamel ira-iraan. Lah ya no. Wirat Moyo. Wirat Moyo gundul apa ya enak. Lah ya. Ora. Sing Tapi Rata mundur. lah kira dik ngeten nggih. Lah. Jan. agawe runciting kalih arep marai ora Niku anu to, Mas itu. Wiratmaya sing gembira Sik to. Kuwi ketoke mengganggu ira-irane. Anu to gen pas diganjel iki mburi. Oke, nggih, ben Ketoke Pak. gede. Gede ndasmu iki gede. Nah. Lah, saya nggih. Saya.
Sae. Ya anu Wiratmaya Wiratmaya sing gembira karo mesem guyu karo mbrebes Lah, kaya iya. wong nangis sedih ngoten niku Mas. Wong gandrung iki kudune wajah iki sing seneng kok iso nangis. Heeh nyapa. Lah iya. Ora nangis piye? Nyapa? Panas. Apa sing panas? Blangkonku panas. Kok iso lho? Buh, omahmu yo ora. Kok iso lho? Ki mung kok malah teko kono lho njupuk ya apa? Jumbo. Enek apane? Enak apane? Jajal ta dideloki. Aduh, Ngapa? Nyapa? digawe fresh care. Jare sitahe masuk angin. Ora apa-apa jarene masuk. Jare sitahe masuk angin. Silahmu lho ben gak masuk angin, utekmu ben encer. Aku wis ra duwe utek. Mas Anto mbujeng. Ayo coba baleni sing serius. Memanismu. Ah ngono. Kok bolak-balik marahi ayo. Boten Pak, boten Pak. Ayo. Aku iki lho wis iso. Iya, iya. Apa ndak dadi warai. Kaya pinter-pinter dhewe. Nggih. Ya. Lara. Alah, kowe iki lho lara apa? Kencing manis. Wong rara kok iso lara lho. Rara. Ngono. Biar marahi. Ya. Ngapa? Ya ora apa-apa. Salah diwarai ra gelem. Rara apa? Ki arep ngapa mijeti aku? Arep nguyuh. Piye to piye? Lah wong kene wis persiapan ngene dadakan arep ngopo? Kan ra ngerti jenenge Sri Uning ki masih polos. Oh, aja manja ya sing lanang sing ngandani. Kowe iki sing sabar ora ya. Jeneng jek polos kok. Tak pangku Yayi. Ora omong. Oh iya. Ndang Wis posisine ngerti. Kuat kan? dan sikile kaya pipa. Ya Ndang. Rara apa kang sinadya. Ya gini kira. Apa? Wong paling rugi sak ngalam donya ki ya Pak Cip. Lah kok iso Pak Cip rugi manggap lho. Lho, wong bayari larang-larang ora iso mangku. Ora rugi. Larang lho. Ngene iki undang ngene iki lho, larang. Ngene iki 75 ya. Ngawur ae. Wis ben Ken, wis ben apa? Ben apa-apa. Ben go kenang-kenangan. Kok menawa mung karek iki isone mangku ya ta? Oh nggih. Hei. Menawa Omongane. terakhir. Lah sesuk apa mangku? Wong sesuk ora petuk. Heeh. Oh Tapi iya. kok hoyak ya Mas? Iya. Gembang Kayak numpak opo ngono lho. Sabar, tenang wong lanang kok ya Mas Mendel ya. Ijo wong lanang e. Wong lanang e. Wong lanang e. Iya. Sri Uning kan apa selerane kan sing kuat-kuat. Iya. Aku ya kuat. Iya. Aja ambruk. Mah. Alah. Ngono kok jare kuat lho. Ngono kok jare kuat. Wiratmaya iki ora sak-sake ngono kuwi lho. Lho, ngene iki sik. Sing polos. Lho, aku iki kuat wong lanang e, mangku wong Lah kok wedok. tiba ngantinan. Lho, wong nek sing dipangku ki anteng meneng no wong lanang ya kuat. Lah iki dipangku. Dadi pangku ngene. Sapa sing ngono? Sing ngono sapa? Wong sing Ngono dipangku. mumek, sikilmu kencing manis mau. Kowe ngono buyutan lho. Pancen iya Lara ya. Yo. lara mengso dilubar niku ya penak. Yo, tutuke sik. Ora ono. Ayo. Ndang, dirampure. Ayo. Umpama Yo, tutuke kan. mundutan Siraya tremos ya. Nani ro. Rukmi lo mampan. Tamtu. Hah? Tartamtu. Oh tertamtu. Iya. Larang-larang yo. Kliru. Wes, Apa keliru yo ya, wes Pak? ngalau Ken, Apa? Ben. Wis ge ditutuke leluhur Ben, kae. Yo. Dang. Dang lelure kaya ngapa leluhur. Mangga leluhur. Sakit loh hatiku. Terima kasih pedanyangan. Yo. Malah aku leluhur. Dang. Siraya. Tartamtu tak tu. Enak suara. Ru
wong numpak Tahu. perahu kok tahu Praune momo tahu. Oh iya. Yo. Yo. Nyek. Nyek. Perahu. Perahu. Lumampah tanpa welah. Piye suaraku? Ya api ya ya. Nenoe nano. Neo enak. ning wah Neng madyaning. Ning madyaning jala nindi. Nindi. Kok iso nindi? Nidi. Nindi kok nindi? Nidi. Lah nek nek wong kaya ditindhi. Ya ya ya. Ayo. Ya ya le ya. temak kunjing agawe anginjong ning pakun lingan Yo langgame Mbak Niken monggo Sriuning sing beksa khusus Mas Yuda. Oke. Sing ora disebut ngalih. Kali ya apa? mantu ae Ayo Mas Yuda sing joget. Siap. Cepet-cepet sawone tah. Apa wi? Timpet-pet ra betah. Ya kowe nek Iya. kono duren cangkokan, Nyapa? leren rokokan. Apa wis diwehi? Urung ya sorry. Rung. Piye? Ngapa? nyapa maksae Wah kok maksa iki ngapa ta? Piye kok Ora. kok malah kaya wong sekarat. Gendenge rene kok. Cacahe lho men sak senti karo aku. Kok iso men Sentimen, kok ben sak senti piye to? sentimen. Yo sentimen, Ding. Piye ngapa sentimen iki piye? Lah, Maya Yuda iki dijembengne mbok bareng. Gleng. Jenggleng. Coba sing joget band Niken ya. Ayo anu sak apa Sri Huning ya coba kan mang joget Sri Huning. ning mesti katuban Nah, enak. lapan Nah, 100 itu jatah ya joget. nah 100. Oke. terima kasih Ya Mas Yuda, Mas Oke, Yuda. oke, Ayo, oke, ayo, oke. ayo. Gila. Sri Huning. mesti katuban lapan resana desa Boyopati 100 Mas Nuwun Yuda. Mas Bayu. Wah. Ayo kuwi. Aki. Sayuning mesti katuban Eh. resana desa Boyopati Telat. kesuwen Telat. Pisan kas, Mas. Pisan kas. Tak pas-pas niki kok. Ya. Ya. sayuning mesti katuban Boyopati Wah. Lah. Piye? Mas Yuda bisa lihat Mas Yuda. Oke. Sri Huning. mesti katuban desa Boyopati Ya 100 kene. Nah, nggih ki. Wah, pas 100. 100 pas. Ngono tok ya. Ya, dan pas ki ya dipas ki itu. Ya, pas ki. Ya. Ah, enak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pas Mas Imang. Imang pas, Imang pas. Ayo pas. Pas, alhamdulillah. Iya pas entek dite ya kan wis pas. Heh. Dite wis entek pisan. Wis 300 dibuang 3 wis pas. Kere. Ning ra pas. Yang penting kan pas. marem matine Marem nek pas ngono wi. Yo pas tapi yo satu enak. Mbak Niken, Nggih. niki manten nyuwun wewayangan. Oh, ya. Diatur iki merga niki Mas Doni gitu. Mbak Agnes ini ku dadi wewayangane Mas Doni. Mung tansah ketok-ketoken kasulistiane. baik Nggih. Aku nyuwun Mbak Niken karo Mbak Eka prihatin sih gen jejere kene. Nggih. Monggo. Mentaram tur. Yo.
Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yunggo. Sehat. Pangestunipun sehat. Alhamdulillah Nggih. bisa suwane rene panjenengan diarep-arep kalih besane Pak Cip sing saking Pacitan sing ngaten. rikala putra nomor loro kula ya karo Mas Yuda ditimbali suwane rene. Nggih. Tahun 2019 menawi mboten klentu. Nggih, nggih. Mila niki diaturke lelagon Banyuwangi kula nyuwun gerajakan Banyuwangi nggih. Inggih. Men dibawani saiki tak enconke Mbak Niken tak enconke karo Mas Yuda. Nggih. Eka tak enconke rombahe. Ayo kuwi. Ya Mbah. Ringo Mbah. Ken, awakmu ya penak munggah derajat untuk bojo iki. Mau kan karo kene to? Heeh. Lah aku ki karo Otok Ongrok iki piye? Otok Ongrok. Pengalamanmu piye? Pengalamanku Selama sama dia. ya anu ngempet Tak kira kowe mau guyang-guyu ki seneng lho, Ken. ngabur ae. Ngempet bae mau. Ngempet tuh ya. Ora apa-apa kae Kak ditelateni wae. Nggih. Ya ta, Ya, enak ya. ya mung kuwi. Aku kan ora iso mempermak ya wajah kan dipermak ya wis angel ya. Sangel. Lepis yo piye diper. Iki anu kok Ken rapi kok. Ora gur jarik tok sing diwiru, rai barang wirunan tok. Ngenyek, rai kok diwiru ngenyek to. Anu rapi, piyai sing rapi Ya, anggone Kowe ngolah kuwi busana. oleh aku wis bejo kemayangan lho. Waduh, duh, duh, duh. Lah kok iso bejo kemayangan iki lho. Lho wong entuk wong gedhe dhuwur kene kowe gimana kowe? Dhuwurmu sak meter kotor. Lho Lah kok namanya perempuan ki nyepelekne. ya ngono kuwi. Jenenge body swimming ya Mas ya? Body swimming nggih. Body swimming, swimming kowe. Malah renang iki ngopo. Body swimming ra oleh ngono kuwi. Wes, saiki memperbaiki keturunan. Umpama masuk Mas Mondo karo Eka ki anak-anak, ya ta. Nek wedok ayune kaya mboke, dedeke kaya bapake. Lah. Ngono ya dadi ngono nek kuwi. api lah nek lanang. Nek lanang ya baguse kaya tanggane, ya ta. Lah ning kondase anu ndas katembat iki. Berarti tanggane ganteng-ganteng. Ya Mbak Niken, diwiwiti sik. Yo, Nggih. dibawani umbul-umbul belambiangan. Nggih, dipun jenglengaken. Jengleng no. Siap. Eman-eman Acak ora ae. Niken kok. Niken ora dijengleng. Membiak mayone man. Monggo Mbak Siap. Niken sing jengleng Mas Yuda. Monggo. Siap, Ya. siap. Membiat nemayan Nimbali Mas Yuda iki cucuk. Waduh, telak tenan. Nah, Nimbali Mas Yuda karo Mbak Niken ki cucuk. Cucuk. Sing putri suarane ayu, Nggih. jogetane apik, Nggih. sing lanang bagus, jenglengane ya jos. kula Kula nggih niki bojo kula nggih bagus kaya tikus niki. Aku kok gak yo kok Ora apa-apa enek. pancen bojomu kuwi kakus. bagus. Jumbleng. Ya Mbak Niken, suarane. Suarane yo tek yo. Yo. Enak aja. Ayo kae ganti. Ayo pasangan iblis ayo. Ya aja iblis paling ora ya gundul pringis ngono. Ayo Kak, nyerah. Oh, sik. Alah. Ngenteni to ngenteni isih. Apa-apa kok mesti dhisik. Mas Mondol, wong ki aja anu ya, aja gelo. Iki eneng bebungah. Lho, sik. Lah, kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng Majange saking Biro Perjalanan Wisata CV Riantur. Oh, Wah, nggih. Mas Rian. Bayem Kala Ngawi ngaturaken selamat menempuh hidup baru untuk Mas Doni dan Mbak Wening. Lagune manut. Lah iki lagune Gerajakan Banyuwangi. Mas Mondol, Nggih. didum sing rata. Nyang kene. Wiwit saka Mas Yuda Niken karo Eka. Ayo. Didum sing rata. Didum kok kene gen adil. Nah. Oh, nah. Adil iki kudu eneng anu. Nggih, awakmu. Ayo. Oke. Makasih. Ya. Ya Kak, ya Kak. Nggih. Kirang 100 Mas. Bati we. Kok iso kene Mbak? kono lho kok iso ngantek ilang iki lho kok aku 100 sampean piro? Satu. Sampean piro? 100.
Wis rata kok iso. Lah Jam rata lho. wonge papat kok. Oh, kleru kok kono ganti dijaluk ditunggu Kok kono. balik. Kleru itu. Biru lah ngenduk. Ya. Baik kasih. Nah, Siji, loro, telu lah, teras. Mas ta? Panggah kurang lho. Kurang 100 kok. Kok tengah. Baleni nek. Kok Kok mandem ngene kok iso kleru. Tendang. Ayo. Siji, loro, telu. Panggah kurang. Kurang piye to? Sik kok sok. Iya Bulan belen itu. Empen kabeh wis. Nesu. Enggak masih to ditung. Nggih. Ora entuk siji ora entuk kabeh. Yo. Nggih. Monggo, Mbak. Nggih. Nyerah. Monggo Mas Mandol. Nggih. Pak Cipto. Kula dereng. Nya. Ngodak nangis iki lagi. Kalah. Alah. Tenang ora iki. Tenan, kok yakin. Guyon ora iki. Ora. Sumpah. Iki nang kene to? Nggih. Dudu dekmu to? Dudu dekmu iki. Mboten. Nah, aku ora duwe. Delalah aku nemu tak jipuk. Sah. Lah wis syukur salahe randang. Randang sipet to. Walah. Tapi sampean Mulane turun. dilonge iki dadi Arek kono ae. Iki dilungi 100 ning kon nyusuki 95 karo Mas Bayu. 5.000 cik butuh. Ya Kak. 5.000 nggo par Nyerah. Yo, kaya ngapa, Mondol? Ya. Oke, tenan. Gurene aku lak bojomu. Duitnya kayaknya sing wedok. Sering ilang kuwi nek nggo dhuwit sering ilang ngono gawakno kok ae. iso. Nggo contoh mantene. Nggo contoh mantene. Ya Kak. Sudah. Ya. Nyerah ambyai. Osik ta urung lho. Yo, Nuswan. Noswan toro. Nyerampain Nuswan toro ya kowe. Ya. Ya, nikah. Polahmu lho, mbok kaya Cak Yudo lho, polahmu wis kaya wong step. Kok mak klutik. Kaya aku karo Mbak Nika ini wonge serasi, pomo mlaku bareng noba ibarat Romeo dan Juliet. Sama-sama mlaku bareng. Kula. Wah, Mbak Eka badhe guak batang nggih. Batang untuk pecah iki. Iki ora batang. Lah iki apa? Iki calon batang. Ya, Mbak Niken. Ya. Banyu. Banyu Calon lan gunung wetan. Delok. Nek, Delok kuwi lho. Maneh. Gaya tok. untuk Semangat ya kita Semangat. ya. Kita Ayo. keluarga yang semangat. Karo ngisi-ngisini aku kowe apa Cak Yudo Semangat ngono iki. kuwi. Karo ngisi-ngisini aku ning kene dadi aku bojomu aku mbok kanggo ngisi-ngisini. Kok lho sedas sembodo dadi wong. Krukes lah ngene. Ora sembodo to. Sik to. Sini wong. Mela. Aku urung. Kan. Kowe aja melu. Tak wae ambune lho. Wene, lambe dijambak. Yo, dah, ayo. Lambe po rambut iso dijambak. Aduh tak ambung dhewe. Ya Kak. Kaya aku mang lho. Semangat. Belang. Iya. Lar kidul. Laran kidul. Gara-gara kowe. Baik tumbasan pinten ini.
bisa Mas dengar disembelih kurban tak kek yo. Cah iki. Yo Mbak Niken, yo Mbak Niken. Kalimat liwat belambiangan Mbak Niken Mas Yuda, yo berdua. nggih aja takut berlek susah bisa India. Ya. Rungokno, aku arek nembang. Yo yo. Tanah Oh, kurang nganggo kok iki. Ora nganggo to? ora Kok nganggo to? iki ora gur kemajon nggon senggake tok. Iki raine barang yo untumu lho kemajon ora Mas. kok iso ngawur lho Iki ora untune kemajuan. lah nyapa Raine sing kemunduran. Ya tanahe. Tanah India. Baliharing. gumelaring Meliaring. Gumelaring. pasne dadi pasne Mesti. pasne Malyaring. gumelaring Melayaring. Gumelaring. Gumelaring. Tunggu ate. Tangan ndut. Cantik jali. jane cakep Terima kasih matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Eka. Malih pelok ayo. Malih pelok Mas Tegi. Monggo. Hasbunallah wa Wani malawati